Dulur, Taiwan ancen ciamik ngono jarene wong-wong Pasar Atom Surabaya. Iki fakta. Alame Taiwan ngleremno ati, gak muluk-muluk kabeh iki koyok sing diakoni ambek pihak Kementerian Pariwisata Taiwan. 印尼的朋友，大家早安！欢迎来到台湾。我们是交通部观光局的周廷章。我想台湾有很漂亮的一个风景。台湾不只有101，还有很丰富的这个历史人文以及地理景观。当然也有很棒的一个美食。我们很热烈的欢迎我们印尼的朋友来到台湾来进行旅行。我们在今年得到这个新月评比是非穆斯林组织这个第3名的一个穆斯林旅客最喜欢来到的一个国家。台湾有很便利的一个交通，我们的人民也非常的一个友善，整个一个社会是非常的安全。除了这个夜市的美食之外，像我们这个台北的101及故宫博物院。以及我们这个阿里山日月潭。Secara alami gugusan pulau-pulau nang Taiwan iki nyambung ambek bumine Jepang. Secara politik Taiwan ancen tau dadi negara jajahane Jepang. Gugusan pulau-pulau mulai teko Jepang sampai ngidul nang Taiwan kepitung daerah sing urip. Gak heran lek nang Taiwan tau keterak gempa. Buktine wulan April 2019 Taiwan tau digoyang gempa sing kuwate sampai 6,1 skala Richter. Mergo bumine urip iki Taiwan duwe keajaiban alam, yaiku onoe sumber banyu sing panas. Dulur, aku saiki ning ngene Taiwan, Taipei, tepatnya ning ngene Thermal Valley, salah siji nggon favorit gawe wong-wong sing wisata nang kene. Nah, apa menarik nggon iki? Ayo mel aku. Panase banyu nang wisata alam banyu panas iki iso sampe digawe nggodhog endhog. Lek diukur panase iso sampe 90 derajat Celcius. Sumber banyu panas iki kepitung wisata alam Taiwan. Jenenge wisata alam banyu panas Thermal Valley. Nah, Hot Spring Valley iki luasnya 3.500 square dan iki sampai 90 derajat Celcius. Zaman biyen masak endhog itu sampai ning kene iso. Nah, mulai tahun 1993 mulai diatur sampai negara dirapino. Nah, kenapa kok aku sok waca iki kalau ning kene iki? Mau dhewe rek. Dhisik nang Gunung Kelut Jawa Timur tau ana sumber banyu panas, tapi sakjeke gununge njebluk, sumber banyu panas sing tau dadi wisata alam iki ilang keterak lahar ambek materialan vulkanik Gunung Kelut. Ya apa kepul-kepule banyu panas sing tau ana nang kawasan wisata alam Gunung Kelut sak enggak-enggake koyok sing iso ditontok nang sumber banyu panas nang Taiwan Thermal Valley. Banyu panas nang Thermal Valley sing panase sampai 90 derajat Celcius iki iso digawe nggodhog endhog. Dhisik akeh warga lokal sing mudhun terus nggodhog endhog. Tapi sakjeke ana cilaka akhire aktivitas nggodhog endhog iki dilarang. Lah lek para tamu kepengin ngrasakno endhog godhog nang lokasi iki wis cemepak endhog godhog. Nah, dulur, aku saiki ning ngene Thermal Valley atau Hot Spring Valley. Nah, saiki aku tuku telur, tuku endhog. Nah, biasanya ning kene iki wong jaman biyen masak endhog langsung dicurupno. Duwene danoe mau, tapi krana ben ana kedaden ana sing matek gara-gara kejeblung ning kene kuno, akhirnya gak oleh. Nah, saiki iso tuku endhog sing wis masakan teko banyu mau. Nah, iki hasil teko celupane nang nggone danau air panas mau. Beluk teko umope banyu iki iso sampe munggah angete poleh koyok sauna. Lembahe dhewe dadi koyok panci raksasa. Wisata alam banyu panas iki oleh nang sikile Taman Nasional Yangmingshan, nok distrik Baotou, Taipei. Dulur banyu sumber teko lembah termal iki mili nok kawasan wisata sing enak disawang moto.
banyune resik, bening, apa maneh dalan ileni banyu iki ditata. Banyu ambek dalan ileni banyu pulih dadi perpaduan alam ambek karyane menungso sing serasi. Apa maneh nek sakdawane ileni banyu iki dicepaki dalan setapak sing enak. Durung maneh wit-witan nek sak kiwa tengene. Tekok lokasi Taman Wisata Banyu Panas Bautau sing jenenge modernisasi ketok melok-melok nang ngarepe mata. Masya ngono modernisasine gak sampe mangan tradisi.